Nyemburing. Nyemburing ngos-ngosan. Wis teko ya, wis teko. Kepleset. Jutek. Kepleset orang setang keplak. Aku geblak aku. Aku greber sih. Aku wae sih kaya. Pokoknya ya berapa kak? Oh jangan kene aku kepreset. Tanya dirimu rapi mirah. Sikilmu kuwi. Iya soalnya anu lomot ah. Lomot kan lunyu. Lawangan. Paper only. Iki sampah iki lho. Sampah apa? Buah sing bunder-bunder nggih biasa lho Mbak Win. Iki. Iki buah sing tinggi bunder-bunder. Kan enak nganu golek lalapan aku garing tapi. Oh. Markisa. Ya markisa sing ketu lho. Iya nek banyu. Iki pokoke. Mangan sih aja mikir pokoke mangan iki. Lah wong ngenteni ngale wong dipenge. Karo nyawang pas lho nyawang lho. Nonggone kene ora apa-apa meh. Ora apa-apa. Wis nonggone kene. Dasare nunggu nanti. Ora usah beber plastik lah. Lho kene lho jajar-jajar. Ngono kok lek munggah ya apa ya? Ndi? Mana kan dalane beda. Ngarep mangan ya. Nek dolanan kok. Ora usah beberan iki wis ngene penak rek. Iya nek dolanan kok njut-njutan dhisik. Pelorotan kok dhisik. Njutan. Lah kok ning dhuwur gunung ya pan mainane. Tunggu ya yo. Ya Kita hari ini ternyata iso keringetan. Aku sumuk keping yo sumuk aku. Ya HP ne. Ndene tak apa? Ini ya. Duduk tongkol. Sampai kirim ke kayu nih. Keringetan ini. Aduh. Tapi nangin semili. Angin sih ora hopek nemen tapi ndur hopek kok. Beda pangan. Ndak aku mangan bebek jare. Ora gur iki tak si tak biasa panganan. Iki buah ayamku kadang aku lali aku desa. Bukan anu kita Oma iki lho sing iki lho. Mbok sing iki. Dhuwure lho ana-ana. Tapi iki bangunan lawas ya. Lawas ya. Nek kan wel ade mau. Adekku budhe ya sendiri wel kono engko. Nek ger mak keluwer tak lho Mbak Win adek Mbak Win. Iki lho keme iki opo iki enggak ada. Iki tapi kan mbok wel ade mudah. Mae dukur. Iki sing gak kuwate dukure kae. Gur mlaku santai ngono kuwi dah. Kuwi tok dalan. Iki sing sora wis kalian lalu. Iya, kan sudah cepat lambi. Ya kan nek wong inceng-inceng gak dukur kae. Apa-apa kuwi kan ndelok. Cara nyopot ning jero terus mari ngono yo. Iki batang dibayar iku. Batang. Batang, Guys. Mosakne kok mambu apa? Iki lagi lho. Lanjut kurang ajar. Dadanku mambu apa kene lho rada rene lho. Temparan lho, Tek. Ngapa? Kene ra apa-apa. Apa watu kono, Lor? Iya lah di watu kono lah. Ya kono kok enek batange ora roh malah. Heh? Ya kono batange ora roh enek batang kok. Ya wis kene wis kadung kene. Kene lho kene ora apa-apa nih kene ra enek Ya wis batang. ora nanti tarik nih ada ngomong ini. Tarik nih. Iki lho peri iki, Mbah, peri iki. Apa kene sar kono lho.